Yo Moro Tresno. Monggo Pak Joko. Bersama dengan sang perjambar tersebut Indonesia Sragen asli bergoyang tak sawang kae saka kadoan agem sampai tindakan payungan sapa kae sajake nate tepungan atiku ati ragaku iki rino wengi mung tansah reridu ati wong ayu sigaren dadaku iki terus aku amung nyawiji
Joko Lingsingan katur lumantar kadang-kadang campur sari Moro Tresno Sukawati Parani oyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni oyo-oyo jarene wong wis nyanyo dhewe ketemu dewe disekop-sekop tak sekop-sekop tuga-tuga kamu wuse disekop-sekop trimo wurung tak sekop-sekop semene wae Pak Joko jenengane ku lho sing disamper wong wedok terus 50 laku lho sawet punah. Sampeyan wong apik, Bu. Tak dong-dongane sampeyan muga-muga tam gaji. Amin. Nangkep campur sari mengke. Campur sari apik yo ngene ya, Sep ya. Asep ya. Pimpinane Ibu Lanang pimpinane iki. Ora. Ibu Sari Ningsih. Saya gak mangkat tok. Lho, bose to wingking niku. Nah, mirsani ta? Melu ae kae. Nano yo. Bareng sapa? Pepanggian enteni oyo-oyo Mas Agus jarene wong wis teko kono asik wong yen ora kebenaran anane among katon sun tak gendong wowo ning kasur warna-warna kandangane kagian burung ketemu dewe tuga-tuga kamu wuse nrimo wurung samene wae
caping gunung nuhani dawuh Pak Deku Partono. Napa dhewe iki ya buat-buate ngene iki lho. Sesuk meneh sing mau duit Pak De. Mboten sah ngoten niku nyuwun aku lagu mawon. Lah nggih ra penak. Tenan aku kene karo duit iki nomor loro lho. Gel, balekno kel ra penak. Ra penak balekno. Aku dipaksa kok. Balekno pe, balekno. Mah itu sesuk. Aku wis duwe balekno. Apa ngoten niku, Dik? Balekno. Larase bareng san ya, Mas? Heeh, caping ngono larase barang. Bareng Slow. Gunung spesial Pak Deku Partono. Asik. Sep. Malik kene slendro, Sep. Mesake Pak De Partono pengen nembang kuwi. Kowe iki jan nyambut gawe kok gawe kisruh. Ngapunten Pak, sing anu sing ibon niku PA, Pak. PA 700 niku. Malik kene barang. Ayo. Ayo nang slendro kowe kleru. Juang. Nggih, lah niku wis wonten. Yo, asik.
nyawer isin-isin. Kalau enggak ambek tak gandeng ra gelem dia. Lagune wis meh entek kok duite jekol awet mau. Ora Lagune apa? Lagune apa? Moro tresno bergoyang. Pasukan Moro Tresno sak pupuh munggah ning pelaminan. Ki Pak Joko sak Gotra Klawangsa ben aja golek dokumentasine meneh. Apa kok Slow. Mbak Yati monggo dari sebelah kiri.
bojone nangis sajane atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku butuh sambat karo sapa Tak sumure nolan wani. ayo monggo ampun isin-isin Mas Umar monggo Mas Umar ayo ah ini yang punya hajat nih Taun lono dina lono tangan teni pucuk ing tresna balung ngoko bebasane kok katon sliramu Ojo lali pawereku. ayo tarik Ayo yo. nangis sajane atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku butuh sambat karo sapa Tak sumure nolan ayo Pak Degiman mriki monggo Pak Degiman saking Kalimantan Yeah.
Iki bos iki nara urung ping 4 iki urung mudhun. Kudu sampe entek. Sampe entek. Ya, Pemanikmu. mana bente. Ayo monggo keluargi saking Tritis saking Gading san sekitarnya. Oh, Gubuk Asmara. Oh, mengke pokoke. Lah ya sih. Allah. Ayo. Ayo Pak Narjo. Ayo. Tarik. Pak Takul.
sapa sinten sing ngersake? Gubuk asmara sinten? Oh nggih, bapak lagi. Ngersake gubuk asmara, monggo diaturke, Cok. Ora nganggo leren. Wis Bacot yaene kok. Nggih Pak Joko nggih, golek pasaran pokoke. pokoke kadung ngadeg ya aja ning lungguh. Engko Pak Deku Supar ki arep mantu Kemayoran kuwi. Pak Dodo iku nek mantu ya mara tresna ya Pak Dodo nggih. Mas Tino. Keluarga besar Kalimantan. Loh. Jan Pak Joko ki luar biasa kok. Somben delongkan nang Heeh. Kalimantan, Mas. Gading triptis ya Mas ya. Jan luar biasa. Gubuk asmara monggo. Nah. Yo Dek Hesti maju. Ayo diaju. Seragen bergoyang bersama dengan campur sari Moro Tresno. Juragan kuwi. Sinten Pak, sinten? Paring asma Pak. Kok dhewe kono. Pak, nggih. Oh, kula mriku Mas Ngalim, Pak Ngalim. Ngersakne rondo kempling. Oh. Penyanyi nika.
langsung diaturke rondo kempling spesial kagem aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Lihat kebun kudik penuh dengan bunga dik. Ada yang putih dik dan ada yang merah dik. Setiap hari dik ku siram semua mawar melati kangen ngati monggo dados spesial ya Pak Giarto asik yo Pak Joko Pak Deku Supar Kemayoran Pak Toto agendong bawa ning kasur sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu masuk dengan lulu mana di mana anak kambing saya wayanganku rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani niki to Pak lagune niki to alah lah kok mboten joget kelangenan kok ya heeh oh pokoknya menikmati mawon nggih Pak nggih mengke-mengke men ampun ngersaki lagu ampun bisa bayar wong niku santai mawon alah bayar dirapopo orang aku kira penak lho Dik karo Pak Joko iki iki kadang-kadang Pak Joko mosok njaluk aku dagek duit barang ora apa-apa sedekah Mas mengke ampun ngoten niku mulih ngersaki lagu mawon nggih Bu nggih aja sebelah kok bagus buk tumpuk AJS untuk Anda semuanya. Ayo tarik Pak De. Pak Giarto monggo. Ayo Pak De. Suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu mana di mana mana kambing saya sululu
terus boros. Ora apa-apa. Santai. Kok didudutke meneh. Iki sponsor utama loh Mas iki Mas. Yo, tutuk nih. Nano. Yo. Oke. Pak Tri, kapan lagi Pak Tri? Miring Dek Cayu Kijing miring. Garape versi Mentir Sragen. Monggo parian Pak. Parian monggo. Jerik lurik suwe pinggire jodi lirik ana sing duwe ayo Mas. Kijing mireng ayo Mas. Kijing mireng. Sendok buruk kir-ukiran ora ketok dadi ayo Pak De. Ayo. Etan bali ngulon MC-ne njaluk wedang jeruk. Ayo Dik, dijing miring alah ayo Dik, pen ayo Dik, dijing miring. Ayo
bolong sisa bajing. Ayo Mas. Ah. Ayo Mas. Ah. Kijing mireng. Kuning-kuning ayo meyen lagi kesanding. Ijo-ijo godhonge turi, kumleang godhonge nangka. Ayo kanca sing ati-ati, aja padha tumindak Allah. Dadi selawe, Joko papat dadi selikur. Pikir-pikir duwe, ora lihat dadi sedulur. Masara disampirke MC-ne njaluk wedang jeruk. Jaluk sapa? Monggo mriki. Ayo. Rondo Kempling. Yo. Request dari Mbak Mur. Sule Mbak Maria ki. Yo. Ayo, Kang Kati, Rene. Kang Tri, ayo tarik. Mana Pak Tukul? Takul. Masuk Pak De. Dapundi Mbak Ayu, Mbak Edi, dapundi.
Le wong. Yo Mara Tresna. Geyol tak kendel-kendel. Ayo kaitan yen ra kerja ora cecen. Ae jos asik.
Joko gerdu lepus wae